Bismillahirrahmanirrahim. Wa ahrasuhum lan paling perhatiane wong alal qurbati ing atase pira-pira perkara kang gawe parek. Alal qurbati ing atase pira-pira perkara kang gawe parek. Seorang murid juga harus nopo? Harus memiliki perhatian terhadap kurbat, terhadap hal-hal yang bisa mendekatkan diri kepada Gusti Allah. Harus punya perhatian. Wa asra'ahum lan paling cepet-cepete wong ilal khairati marang nglakoni pira-pira kebajikan. Urusan kebajikan, urusan kebaikan harus ada di garda depan, paling depan. Iki wayahe malam minggu, wayahe ngaji. Alhamdulillah kok lega ora ana barengane napa-napa. Ora usah ngentosi sampai 9:30, bar isak langsung gas misale. Kok pas lega, nek pas barengan ya, pas barengan acara nggih acara saneseri. Pas lega terus isak langsung berangkat. Wis kaya apa jenenge gosian wau teko kene madrasah iki ana swara apa batinku jebul gosian kek nyapu kek nata dampar. Aja wis ngerti omahe adoh kono kene ya berangkate ke omah dipaske jam 09.00 misale tekan kene jam piro berangkate adoh kono kene. Budale ngenteni info nok grup ana cah mangkat apa ora iki. Lho fa innal murida mongko setuhune murid iku lam yatamayas iku ora bedani sapa murid an ghairihi saking liyane murid minan nasi saking menungso illa bil ikbali kejaba kelawan nyedak alallahi marang Gusti Allah wa ala taatihi lan ing atase taat marang Gusti Allah wat tafarrugi lan ngosongake an kulli ma saking saben-saben perkara yusghiluhu kang nyibukake apa ma ing murid an ibadatihi saking ibadahe murid. Jadi murid itu sebenarnya manusia itu sebenarnya tidak ada perbedaan. Kabeh niki padha mugi Gusti Allah. Sing bedake niku napa? Inna akramakum indallahi atqakum. Kula panjenengan sedaya nggih ngoten. Menjadi seorang murid niku sebenarnya tidak berbeda dengan yang lain. Sing saged bedake kualitas murid, kualitas kula panjenengan sedaya dalam mendekatkan diri pada Allah utawa kualitas para santri sing garai beda niku napa? Nomor setunggal al iqbal Allah. Iqbal Allah niku nggih ngibadahe ditenani ngibadahan Gusti Allah. Nomor kalih taate nggih ditenani. Ulama nyuwun sewu santri sak pondok misal gurune ya padha waktu ngajine padha tapi pintere iso beda-beda krana napa mungkin sing setunggal sering nglakoni ibadah sunah sing setunggal mboten utawa sing setunggal taat tenggene aturan sing setunggal mboten. Nah niku kan iso gare beda utawa sing setunggal gadahi amalan khusus sing setunggal mboten. Mula santri niku kadang ketoke sinaune padha, ngajine padha, gurune padha, ning kok hasile saged beda. Bahkan sing aneh kuwi kadang wonten ya kathah. Wancane kula ya kathah. Wonten ten pondok niku pintere nyundul langit. Pinter tenan. Tapi begitu bali boyongan urip ten masyarakat jebule nyuwun sewu mboten dikanggoke masyarakat, malah sing nok pondok ketoke linga-linga ngoten niku
tapi malah ilmune manfaat. Oh ternyata krana nok pondok niku senajan ora paham tapi dhek tetep ngajine tenanan istiqomah. Penting tahu krungu niku wau plus ditambah khidmah. Nek ten pondok lak ngono kuwi. Kula nyuwun sewu, ten pondok niku anak mboten usah dituntut werna-werna. Sing penting istiqomah kegiatan pondok apa aja bolos. Nomor setunggal. Masalah pinter-pinter pasrahke mawon. Istiqomah kegiatan pondok jangan pernah bolos. Nomor kalih kudu duweni hal sing beda karo kancane. Cara kancane nek begitu turu melek. Cara nyuwun sewu kancane sambangane seminggu pisan iki rada telat, aja dipadhake. Cara nyuwun sewu kancane niku gak tau poso sunah. Lah iku sing bisa menjadikan kualitasnya berbeda. Nek cara kancane mau ngaji tok, tambahi khidmah. Yai Hamim Jazuli niku riyen nggadahi khidmah setunggal. Nggadahi khidmah setunggal sing dicekel tenanan. Yuk iso dadi kaya sakniki niku, iso dadi keturunan sing kathah terkenal. Ampun dipikir jadape mboten. Tapi wonten setunggal sing dadi kebiasaan beliau dari kecil. Napa? Nata sandal. Jadi nek wonten tamu, bahkan sandale santri-santri biyen ditata. Nek pondok lak ya sandal ki napa jenenge? Berserakan toh. Oh, bahkan sandal udah gosap-gosopan. Nah, beli Mbah Yai riyen jaman enom sandal ki diwalik, ditata rapi ngoten. Pemain nang dalem. Sandale tamu ditata, sandale Mbah Yai ditata. Lho kok gara-gara perkara sing sepele niate kan menghormati yang memakai sandal. Loh, dadi piantun sing istimewa. Soalnya ada satu yang dipegang kelebihan. Ada satu hal yang menjadi kelebihan beliau. Perkara sepele jane kabeh wong lek saged nata sandal. Beda nek wirid istiqomah wirid ora kabeh wong. Abot. Tapi nek saged ya istimewa. Makane apa wae niku nek saged diistiqomahi insyaallah istimewa. Insyaallah istimewa. Nah, niku. Niku Mbah Topo ora tau kendhat wirid la ilaha illallah tiap bar salat. Istimewa. Diluk-diluk sambang Mekah. Lho, ora istimewa piye kowe. Mung barokah la ilaha illallah, rezeki paringi lancar. Yang penting niku. Jadi kabeh niku wonten istiqomah kudune. Apapun itu minimal nggadahi cekelan. Minimal nggadahi cekelan. Nggo mulai wonten pertanyaan.